Ngopo? Tanem iki lho. Wah, anak kok galak iki. Sik. Jancah kok opet nang iki. Iki ning endi? Apa ta, Le? Sempak. Lah ngopo sempake? Entek. Lah kok iso ndek tok pangan kok? Iya ora tok pangan. Tok sempak sing anyar. Lah kok entek? Tutup mana yang dada anyar-anyar. Bu, second gelem kok? Kok second? Piye? Ya nganyar no. Yo, lah regane iki piro? Yo, sekitar. Ah, wis tak tukoke sik di. Arep ndi, Kang? Arep ning ngene Kang Radi. Koalah ngopo ning Kang Radi? Sekolah kepit. Anakku njaluk sempak sih. Lho, ambok sekolahe ngono aku wae. Kowe gelem apa? Lah piro? Ya nek kowe gelem 15.000 wae. Oh, 15.000 ya wis iki wae. Wis. Heeh. Ya. Kok mung 15.000? Ayo le nompo 15.000 jenenge sekolah. Ki nganggo pendaftaran. Pendaftarane 3.000. Dadi nek kowe nompo 15.000. Pendaftaran mau talang bocor ya. Sik. Lah kok pite tok gawe meneh ki piye? Lah sekolah kan ya iso daring to. Dari rumah dong. Mosok aku arep tok goblok. Tuku sembakmu. Lah kok ku duit kan online? Hah? Online ki kepiye? Ya online. Lah kok dadak online? Ya eh, apa-apa to? Sarmakir ana apa? Ora. Sarpae? Ora. Sarjono. Lah terus piye iki? Ya tuku online. Online ki tuku ning endi? Lazada. Lazada? Heeh. Waduh. Ya alamatnya ngendi Lazada ki? Online kira nganggo alamat. Duh. Ya. Le. Bangane bapakmu ribet, serasa sing pakan. Wis, rampung.